Tani biasa lumayan bos, Enak. penak, kepalanya yo penak. Ini kadang yo petani yo meritung nih buntutnya barang. Buntutnya deglek. Masuk pala enak. Ngarepe penak, tapi petani kadang pikir dua kali ya buntutnya lo mencle. Ini wae kodrate ngono mencle. Nganti lumayan enak. Yang buntutnya ngono. Gambare apik. Tapi ngene iki ngono. Ayo. Ayo bener. Kacae 100 ning 200. Sing dadi cacatan petani arep ngomong Lawan itu apa? udah apa. Ini enggak masalah.